Orang loh, tak sawang-sawang gais-gais loro iki kok padha gremengan gayang bahagi ana apa to? Iki lho Bu, Pak Broto kuwi ket mau ki ngandani aku nek jamiah mene iki Mas Riki ra oleh tak ajak dodolan ning pasar ngremangi aku. Yuyu jenengan kuwi lho. Lah wong anake sekolah sing biasa wae kok sambat. Anakku ki lho. Sekolah tetep pendak dino mlebu. Tetep pelajaran. Coba. Tapi nganggo kae lho. Virtual. Bocahku ning omah seragaman duran tok. Misore bebas tak raketok. Yo lumayan ngelongi-longi setrikaan tuh. Pokoknya malah kepenak ngene iki. Aku kadang kalau ajak anakku mlaku-mlaku neng mall. Lah kok iso, Bu? Gari cepateni wae. Kamerane karo audione. Lah yo jenengan ngono kepenak. Apa kok cemek, Pak? Wifi cemek, Pak. Lah aku Wes. Kabeh kuwi mesti ana dampak positif lan dampak negatif. Ngerti yo. Yen bakale besok bulan Januari kuwi kabeh sekolah bakal dibuka. Yo najan iki sifate ora wajib. Yo, ayo. Saiki padha tertib melakukan protokol kesehatan. Wis ora jamane meneh dielengke nganggo masker, cuci tangan, jaga jarak. Wis ora jamane dielengke. Kabeh wis padha sadar dhewe-dhewe yen kuwi wis dadi kebiasaan sing anyar. Lho, ayo saiki semangat menuju new normal. Siap wong loro iki kabeh? Siap, Pak Broto. Garisan waktu terus berjalan. Kita hanya bisa menjalani sesuai kemampuan. Dengan upaya yang terus kita usahakan. Dengan doa yang selalu kita panjatkan. Dengan harapan yang menuntun kita terus berjalan. Berjalan terus menyusuri garis impian. Mari, kita jangan pernah ragu. Semangat baru. Sehat jiwa ragaku. Welcome, new normal.